wis kadhepe semak yen aku nyawang sanajan to keh ukara kang runtut purwotaning kang matur tembung kang indah parandini tetela durungono kang keduga nandingi indah ucap syukur kunjuk marang ngersani kita kang agung kurma bukti kunjuk marang dutaning gusti kang mungkasi ingkang wis pinercaya mbekta Gromo pungkasan cecolok kitab suci pungkasan patuk lamun manggo sinebut jaman pungkasan sumeblak sunaring para tonggo pating berang wetan hanelai ginapit gunung tematem lamung sorot lembayung semburat bang lir sucaning nganggo rapuh narata sunaring yang ngarko tinambi siraping kasatrian paranguntoro marmo ketinggal gilar-gilar siraping labet den nyoman tulaken soroting harako dan sampai ni reng hulun kamang si hengdasi sampai
pantok wayu ning ngalah kyo tumirah mangkukot ilmu bangke Satrian Parangundara Minanggarwa kang ing carita kasatrian kang kayoman negari Ngalengka diraja nanging padha-padha wengkon Parangundara kasatrian nang ingkang alit nanging ageng pangaribawanipun ageng Turto Agung tentrem boten tintrim bumine subur banyune mancur sedengah kang tinandur tangkara tumangkara kamuryan dadi wong-wonge padha guyub rukun liya padha kisruh Parangundara tentrem liya padha tawur Parangundara guyub rukun rasane manunggal jiwane nyawiji krasa yen to urip ing bumi mung sakdermi ya sabab kamang kono temah ora ana pribadine becik kang ana dhuwur kang ana ser kang padha duwe sipat ngaji pumpung pumpung kuasa pumpung duwe kelungguhan pumpung duwe jabatan sumisih saking rasane sangya kang para brayat ing Parangundara krasa lamun to kalenggan derajat pangkat semak mung mujudake titipan kapercayan saking para dasih ingkang pinaringake marang poro-poro kang ngemudeni laku jan praning kaprajan lamun kasatriyan Parangundara tentrem ora jermo kal karana agama ora mung patut-patut nanging nyekti den tindaki lair tembus batin mligine kang ilut agama pengasen anggung kabiyarsa kemarenggeng jroning sedina sewengi limang wancitan keri temah kemarenggeng sabawaning puji pikir kunjuk marang purbaning zat kang maha welas maha asih krasa lamung to sawetara kang padha cukup uripe sak propirane bandane darbe ing para pikir miskin marmora jeneng mokal tanpa digiring krasa lamung to darbe hak kewajiban tumanduk marang para para kang padha keserakat uripe yen to Parangundara tentrem karana sing sugih padha ndingkluk si
suki podo seneng sodako ingkang pinanggih miskin sregep ndonga tirta pinaringan jiwa sabar ngilmu iku nujueng riprayoga pangarsaning kasatriyan parang untur miyos wonten madyaning pendhapi wewangunan rayi wuragile Prabu Dasamuka nenggih Raden Gunawan Wibisana bagus warnane anem dasari kanggo ing busanane pinter momong para kawulane kawulane padha sayuk saika kapti ajrih nanging kebase ajrih nanging kebase sagungkang para dasih ing kukuban parang untara wiwit ngasta kendhaling paprintahan katemben sedinten wis nekani marang papan-papan kang kumuh ing atase Narendra pinunjul kadang Narpati langkung nanging tindai Raden Gunawan Wibisana datan suka lamun to ing awal dening para padha medeni prodasi jalan asta kelawan para-para kawula alit nadan wonten jroning kutha nanging uripe keserakat sewu dalan kang tinempuh Raden Gunawan Wibisana dinampu didaya ngentas penandanging para kawula alit marma rajane mokal kagiyat para brayat aparat ing Parangontara mulat gebyar kiprahe Raden Gunawan kang nembe sedinten ora neka-neka busanane ora werna-werna slagane sarwa prasaja ngagem-ageman petak minangka tandha cina suciing lair prating batin nalika semana kagiyat ing penggalih dene mulat para kang samya sibo rekyan patih Kartabasa ingkang ninggalaken para taning Cundaka saking garip Pancawati Jendho utusaning Sri Bathara Rama negara Den Senggono ya Raden Anoman ya Sang Rama Ndayawati rinangkul kinembek-kembek keperbawan musnate pinanggih nalika lakon Anoman Duta ingkang pitang setahun ing sampun kawuri gapi rangkulan labet denya samya warta winarta mring bagas kasarasaning sang senggono denya wangsul mring Pancawati duk nalika setaun ingkang sampun kawuri kedhep tesmahing samya mulat wane-wane pancakra bawane mung para sedha murat marang Raden Senggono anane mung pandeng pinandeng jawil jenawil klesik kumansik temah dadi gayeng gumarenggeng hayo sungkem mring ibu prawi bangkit mikat reh mangukut kukutan ing jiwangku
Yen mangkono patuk sinebut wong sepuh lire sepuh sepiho Tuhan sembah mireng ulun kapurba risang moro bengrat ing sahanan engkang kanang sihing tase oong maweh buka sawaku sihiring delahan duan kanang mujuengari weh wadala yo jagat yo diwa yo batoro mengucap syukur yang patut linaraki kunjuk marang perubahan yang tawetas lapet panjenengan ingkang sekemar maring aki malim baring kamulyan kenikmatan itu mantuk mering umat kansung baring jagat kakang patih karto boso li wonten pengantin adawu Raden Raden Gunawan Wibisono nimbali kulengi abdi pun patih karto boso tak sumun lenggah kang marayuga mitra ku tindar ini udah ini betul lah ngewisah kendau sampun tepang uwis no woi nun sewu Raden Senggono dering bangurawu paduka wonten kasatrian kula ing pasekasan Paranguntara kula mitra panjenengan pun Gunawan Wibisono ngaturaken pambagya panakrami katur dateng kadang kula Raden Senggono Raden Anoman lho niki Raden Gunawan kula tampi tangan kalih
semoto-moto pitulunganing Gusti ingkang pinarengan dateng kula pun senggono sowan kula sinampiran ingkar harjan pinayunganing kamulyan sungkem pangabekti kula mawantu-wantu mugi lho mangirin sampun ngantos dipun lajengaken anggenipun ngendika lho dasaripun dosa menapa ingkang kula tampi yen to kula ngantos wani nampani sungkem bektenipun Raden Senggono lho ngengeti kula menika mujudaken umat ingkang kudratipun sak jawenipun nun sewu kula ngertos namung ngaten Raden menggaipun Raden Anumanula krana kula menungsa panjenengan menika wanara menika ora ukuranipun nak menika ning atasipun menggaipun Gunawan Wibisana langkung saya wujud wanara ingkang ajiwa minulya katimbang menungsa ning ingkang ajiwa wanara kula wangsuli malih langkung saya wanara ingkang jiwa satriya katimbang satriya ingkang jiwa wanara nuwun sewu Raden jengan diko wanara mana mung glegripun gelar tata lair nanging menggah kapribadenipun mboten kok jare kula sampun serawung kalawan jengan diko kula serawung kalawan jengan diko nalika jengan diko mongko dados dutanipun Gusti Sri Rama Wijaya nayenaken wonten ing garwa Gusti Ayu Rekyan Sinta ingkang kacidra dening Koko Prabu Dasamuka ya telamaipun umat limrah jadi pun Raden Senggono Raden Anuman mesti sambut dados awu duk nalika selam kepengker alam Anuman Duto inggih Anuman apa enget tau Raden enget mawon yang ngelampai kulo Anuman Duto tahun pengker inggih enget sedoso yuto tanah kau semanten dipun kirangi sekawan ini lah tau tapi mesti menggali nek panjang dasari umat lumrah tertentu sampun lebur dados awu nanging iya wonten iku dunipun siji pesti loro jodoh telu wanyu wama derajat lima dunya sampun katoto dining Gusti gedong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga nanging madan to dipun obunga dahana murup nek panjenenganipun Gusti keparing-paring pangayoman benten-benten kadidiri Raden Senggon milodo Raden sampe ngantos wonten penggalih lajeng bekti dateng kula kula menika nggih menungsa jeng endika menika nggih menungsa namung kodratipun wangunipun nggih men sami namung menawi to kula dipun keparangan matur dateng panjenenganipun Raden Senggono mugi kita kendel sami-sami nyuwun dateng purbaning Gusti kita tansah manggih rahayu basuki niskala tan prabida umbul donga ingkang mandang ngantos sundhel akasa umbul donga ya Allah Bye.
ragu-ragu ning panjagur kula. Sumengko kang raos kumrungsung kang dados Raden Senggono. Paduka rawuh wonten ing kasatriyan kula parang ndara tertamtu wonten migatos ing nedya kamdharaken. Mboten kok nggelak mangsa nyurung manci mboten. Namung ngengeti gembira ning manah kula. Kerawan dening mitra kinasih. Ingkang tebih saking bumi ngangka. Mokal yen ta tanpa gati. Lho nggih. Raden Gunawan. Ingkang sepisan selaras kalian kesagahan kula. Dudu nalika lakon Anoman Duta. Sasamunipun ngalengka kobong dados sawu. Pabuntenipun wangsul kula pinanggih jengan nika ingkang dawet dipun sibrataken dening Prabu Dasamuka mapan wonten ing Gunung Swilagiri. Kula nggih ngumun. Wong jeneng karo dulur lanang kok lementala kados mekaten. Menawi to Kakang Prabu Dasamuka niki sampun limrah ngaten menika. Endi-endi sing ora condho ngrasani? Kula menika untung mboten dipun pejahi. Namung dipun sibrataken. Ketengalipun panggenan palarapan menika kok wonten kados rumen tatu jahitan ngaten. Niki rumen dipun keprok kendhi pertala dening Kakang Prabu Dasamuka krana mboten condho ngrasipun. Kok Prabu Dasamuka menika menapa ingkang semepak menapa ingkang semawis? Menawi duka menawi muntap menapa yen cemapa ning sawataken. Nah, sasampunipun pinanggih duk nalika semanten. Papuntenipun jeneng nika kepareng-paringen pangadhawuh utawi pangandika kepengin sesrawungan kalian kula kanthi lair tembus batin. Nggih. Menika kepara kula ndaraken kalian Kakang Patih Kartabasa. Bilih kula ndarbeni mitra ingkang inggal, mitra ingkang sasat kaya dulur tunggal walat ing nama Raden Senggono. Lah menika nate kula cariyosaken. Nggih. Lah sasampunipun kula dumugi negari Pancamati. Ngaturaken rambunging gati anggen dados cundhakaning Narapati. Lajeng kula ngaturaken perkawis jengan nika Raden Gunawan Wibisana ingkang kosok balen penggalipun antawisipun Prabu Dasamuka kalian penyanyipun Raden Gunawan Wibisana yang nalika semanten jangan tiko ngendika piyambak yang wonten keparang penggalih Gusti Sri Bathara Rama jangan tiko kepingin suwiteng praja Pancamati. Lha menika perlu kula aturaken wonten ngarsa jangan tiko yang panjenengan sedyanipun kados mekaten. Duh Raden Gusti kula Rama Wijaya kestu nampi menapa ingin dados kepareng jangan tiko menawi ta kersanipun panjenengan sengaja badhe suwiteng Narapati praja Pancamati wis mesti eca awantese padha angrung kapeca laku darma Okay.
bagaimana kula Raden Senggono menawi kula sinuwun Sri Rama Wijaya kepareng pipasmitan kula. Namung menika saking gagasan kula. Menapa jenengan nika mangke mboten lingsem ing atasipun Kadang Narmati. Rayinipun Narindra pinunjul. Sinten to dosa muka ampun malih kok sipatipun titah ing jagat raya. Kayuwangan menika sami kekes atis ningali kadibyanipun si dosa muka. Namung jenengan nika ingkang karuban hawi saking kaprawiranipun Prabu Dasamuka kedadak wonten penggalih badhe ngenger dhateng Pancawati. Raden nun sanggih. Kula mboten badhe mendhet dasar bab bondo donya. Kula mboten mendhet dasar bab Raja Brana. Pancenipun sak protolone jagat niku nek perlu kagunganipun kok Prabu Dasamuka. Namung ingkang dadosaken jalaran kula menika mboten condong tingkahipun, pakartenipun, hambekipun ingkang uwal saking pernatan negari, ingkang rucut saking hukuming agami, mblengos kelawan piwulang kitab suci. Mungkin dipunwastani kitab suci mula kitab tuntunan kajiwan dawing Gusti ingkang sinerat wonten ing wedha ingkang bekta dening dutanipun. Mila saing menika madan to kita menika mboten mangertos basanipun, mboten ngertos menapa pikajengipun, nanging samboten botenipun mirengaken menika kemawon sampun mujudaken kanugrahan kang pinareken dalam umat ingkang purun mirengaken langkung-langkung menawi to purun nindakaken utawi ngamalaken. Nggih mboten maipun krana badhe kados menika kemawon menggaipun tiyang Jawi, pancen ya. Tiyang Jawi menika sampun kalajeng darbeni tata basa piyambak ing basanipun ing kados niki ingkang kita tindakaken menika nambung kita pancen dipun giring kedah mangertos bilih ingkang kamot wonten kitab suci menika menggaipun tuntunan kajiwan nuntun dhateng jiwane menungsa giring dhateng menungsa kala mau mrih wirujeng donya dene akhir menika menggaipun Kakang Prabu Dasamuka mlengos ing dalem sedaya piwulanging para ulama, mlengos ing dalem sedaya pangandikanipun para brahmana. Langkung-langkung piwulanging kitab suci. Koko Prabu Dasamuka babar pisan mboten karo. Sakmenika pendhita pinten kemawon ing kedah mendiri pejahi dening Koko Prabu Dasamuka. Sampun malih kok ing ngatasipun menika tiyang liya braya to. Kadangipun ingkang pernah sepuh kemawon dipun pejahi sinten menika Prabu Danapati Narendra Lokapala menika mujudaken kadangipun piyambak Tunggal Rama siji ibu lho menika mentala inggih. Nah menawi to kula lajeng-lajengaken kula mboten kepingin Raden Anoman keslempet kamurkanipun Kakang Prabu Dasamuka. Kula mboten kepingin kecipratan awit saking durakanipun Kakang Prabu ing Ngalengka Diraja. Mboten perlu kula aturaken lekasipun ing kados mekaten tanpa sronta ningipun wani nyidra Gusti Putri Rekyan Sinta saking tengking wana Dandaka menawi sampun mujudaken perkawis ingkang mboten pinuji babar pisan. Mila menawi to kula lajeng dipun tampi anggen kula badhe nyenyer dhateng Pancawati Duraden Anoman nelaken anggen panarimah. Lajeng Raden Senggono kondur malih dhateng Pancawati benjang menika. Swaan mulya dinogang remekanggani rasa abet. Janggane sinaut bagat patine wel katak sine. Maruta suta aglis deteng gayo mandor langkung saking samudra lampahnya sang payutan oyo wis prateng swela kiri eh.
was Bramteng Swelakiri. Nandang Pranti Sebo sumisi nganan sarto ngiring Kang Mangkono temat dadi warga lulus Raharjo suwane putra dalem ing negari Ngalengka diraja Atmajani Sang Nata Prabu Dasamuka ing lenggahan kasatriyan Bikungkung Pura nenggih Raden Indrajit ya Raden Meganandha. Raden Gunawan Wibisana mulat marang parataning putra bulunan ing Bikungkung Pura. Sumengko kang ngraos kumrungsung kang batos marma sigra sinasmitan lenggah satata. Muni Kanjeng Sunan Bonang Nadya Majang Sarining Elmu Gaib Mering Raden Sahid Rumuhun Thank you.
ya jagat, ya dewa katon kulo Indrajit durung manara suwe sowan mono ngabiyantarane kon paman paman minantu karaharep jan yongger kawula nuwun nun inggih paman Gunawan kasembuh pangestu jenengika nirsangsaya sugep bakti kula kunjuk sandaping pepodo kapunten kula menika nak mboten cetha ketekanipun saya nglokor saya nglokor saya nglokor njagakne ketekan to kaya le dadi Ndrajit lagi sik ingi to olehmu Ndrajit ya wis suwe turto ya rasalin gendinge pangestuku tampanana ya nggir kula pundi mungkin dayani kamulyan mawono bagyo kayuanan orang dene ngono para tamu dadake kaget penggaring pun paman eneng apa paman Gunawan suwan kula wonten ngarsa jenengika kautus Kanjeng Rama Prabu Dasamuka maknanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka nglenggana kalepatanipun paman ngrasa klentunipun anggenipun teksio dhateng jenengika ingkang udha kawis setahun ing penger tanpa sarunta wani ngepuraken kendhi pertolo dhateng mestakanipun paman Gunawan akhir pun ngumen-ngumen dateng jangan tiko ngantos pungkasanipun jangan tiko selong dateng wukir swelo kiri karena pinten-pinten pitedahipun para sepuh meliginipun menjadipun Kanjeng yang prohasto tundanipun Kanjeng Rama Dasamuka ngerosoing dalam kalepatanipun agengipun ngerosoing dalam dedosanipun paman Gunawan tak kedadaki mawon wonten warta binandung karno jaring sambiworo menapa leres menjadipun paman badhe ngengir dateng negari Pancawati caritane satrio linuwe paman kang marti mring kautaman tanpa kang mring pangestine ngesti ayuning ke ayun memayu arajaning bumi pinasutopo proto jejering mangga ayu pawarta menika ngantos dumuking kita agung kita rojol garing angkok pilih paman Gunawan keparipun badi ngengir dan Pancawati ngarsanipun Rama Wijaya leres Ndrajit wonten pangkat di hadapmu upama ta ngono ini ngapa ta nuwun sewu Rama lak sampun nyuwun pangasami dosa ingkang kajarak lan boten lekasipun ingkang dipun sengaja utawi mboten kula ingkang minangka dados dutanipun kula minangka dados cundhakanipun kula minangka dados sulepun pinggih nyuwunaken pangasami wonten ngarsanipun paman Gunawan Wibisana ya kula titikane ahli swarga kuwi siji wong sing demen sedekah loro wong kang bisa ngendhaleni nafsu telu uang ingkang gelem ngapura marang dosane liyan. Kamila sami menika. Mbok menawi menawi to panjenenganipun paman Gunawan wangi kepareng paring pangasami dhateng pilihan Kanjeng Rama. Mujudaken srana anggenipun mancan dhateng kasuwargan langit. Ya. Mong ngono. Sawise Kang Rama mundhut pangapura. Terus ya, wong luput ki nak wis ora bakal mbaleni tumindak kleru sing rambah kaping pindho. Ora beda kaya dene wong tobat. Wong tobat iki pancen tobaté temenanan, mesti ora bakal gelem mbaleni tumindak ingkang nista kaya dene kang nate ditindakake duk kawuri utawa jaman kang wis ilem. Lah, perkarane apa to? Ramamu ndak engetake, mumpung durung kebanjur. Tak suwun kemarin ngundurake Gusti Putri Regian Cinta marang astane ingkang kakung.
ingkang sinuwun Bathara Rama. Mung kuwi penyuluh. Nek perlu ya. Nek perlu mbok menawa krungu apa ora. Besok nek nganti enek lakon bagi waris negara Ngalengka, aku ora dibagi ora apa-apa. Aku ya ora njaluk, ya ora gugat sak tedhak turunku. Ning sing baku yen to ingkang Rama kersa ngulungake kamuktene utawa ngulungake garwa dalem ing Kang sinuwun Prabu Bathara Rama, mong kuwi to penyuwunku. Piye ingkang Rama apa sono wawan kepengin mangsulake? Nggih, pangestunipun mboten. Lho. Piye ta? Ngene lho, Paman. Kanjeng Rama niku nyuwun pangapunten, akhire ngampleng sampean. Akhiripun joko sampean setahun kepengker. Akhiripun nyebrataken jenengan wonten ing Gunung Sirogiri. Terus? Lagi menika nyuwun pangapunten. Iya, sakwise Pak Ngapura. Lho. Lah sing kemaripun ana penggalih ngundurake Gusti Putri Rian Sinta apa ora? Boten panggah. Anak panjenengan nyatane kaya mengkono ingkang Rama kuwi TKT tingkat wojo. Atine ati wesi ora gampang dieluk ora gampang dikrenahake. Mula kang saka iku kula ora ana kang bakal mambengi marang sediaku, nggonku kepengin ngungsi marang kabejan. Aku ora golek apa-apa. Nyang Pontowati kok wekasane pengin sugih ora. Aku ning kono pengin jabatan ora, pengin nyengklakno kursi panas ora. Ning aku golek tentreme rasa, golek tentreme pikir. Kowe krasa apa ora? Negara Ngalengka iki padha neraka jahanam paribasan. Samsamara pamaring sapa Sinos maya wimah yuai ngasati Andra Kang Bos Pe Torum Kasiliring Samirana Hamre Saka Gadung Kung Ngas Kandai Anyo Maweh raras renaning priya Jit sing tak kersenani kula. Kowe krasa apa? Kamurkane ramamu. Deksurane ramamu. Gendungku mlungkunge ramamu dasa muka. Nggone hambek candala laku nista budi cidra. Kowe merbawani Ngalengka hawane panas nganti kliwat saka ukur. Panasing hawa bentering swasana nganti satu kewan galak sing mapan ana jroning ngalas wis ora kerasan ning alas. Lho, nek wis macan tutul ora kerasan ning alas remedon yang ngarep desa iki terus piye?
Ajal pikir. Kuwi keserambah pakartine wong-wong sing padha duraka, wong-wong sing padha candala, wong-wong kang padha laku cidra, lekas lamis samudana. Aku ora krasa ana negara ngalengka, yen po wong tuamu kaya mengkono budi pakartine, kami mbuwan dening kowe sak para-para kadangmu sing manut ngeblak marang lekase wong tuamu. Ngaten lho, Kanjeng Paman, kok sik kowe aja mbantah sik. Mung siji. Selagi ini bapakmu ragilem balik akhir-akhiran Sinta ana asani Gusti Rama Wijaya aja tau kowe Dewa medun ngomong gaman bledek oleh keduga ngeluluhake ngelelehake ngelilehake sediaku ngonku bakal deku-deku switeng narapati ingin mongko mujud lagi sawi jining parogo kenggayuh marang kamulian kowe lingrat suro diro jaya lingrat lebur dining pangastuti Suro Kendel Sudirawani ing rat ing jagat lebur tegese rusak dening hambek utami utawa lebur dening pangastuti pangastuti dise wong kang tumindak sing manut obaring Gusti ora uwal saka piwaling kitab suci monggo jroning jaman iki kasarir ingkang sinuwun Sri Bathara Rama wis pira percaya duta saka Pancawati wis kepareng rawuh rene ingkang ana mburimu kuwi Nuri tak saiki coba prisanana. Kula ndasatur yen pinote ngarsa mugi kaparenga kalilan nyekar. Papan tegel kali kalko yen kanten. Ing tepi kawuri ora dasari tegel-tegel ngono. Aku mah keserempet dosane wong tuamu. Wong tuamu sing wis nampik pitutur becik. Selak lan pangit kan tumuju marang kayu anet. Mula ora gantalan manci, pun paman bakal mangkat menyang Pancawati. Utusane Gusti Bathara Rama wis ana mburimu. Sinten? Lah kuwi. Wah, hebat. Wah, hebat. Mangkat wae sundara. Lindung ketara bumi gonjeng Malodo kundur katomu kang jalan hidi Parah Lumimbak penyoko mambang tusang Wisnu Bathara Kowe sing ngebongal kowe ya dia lo apa lo bisa bondo tanganmu ngaku panah rante ada makasane bareng-bareng putra ngalengkan naleni kowe nggak gitu kowe dibuntel nggak gitu makasane di obok kowe ini jurur ini kobong kowe ada joget yang buuk ada kowe joget ngeleter kan di ladrang lirik-lirik ngalengko dan kobongnya berkosoti kamu dia tak kira semua biar jemulih saya urip ora perlu suro-suro ora perlu seru-seru Raden yang ini ada yang lapangan mau ingin monggo ini ada madian yang pasti wakan ora hidup kau ini ngerti aturan ora anak ratu ngerti aturan Nek penyataan ini wong ongko siji ingatasi num-numan negara ngalengko kenang apa kue rasa gue dari contoh nih cah nom-nom kenang apa rasa gue dari tulad dari para muda bengok-bengok tanpa seronto kue rumang samu ini hanya ada orang rombo ini monggo wae kue lagi lo bakal bisa balik tekan negara Pancawati dasarmu matimu tilo ini lo bedok semua ngeludong seramu mati lo takut kita bisa Iler iler tanture boso miler kang ijo
Konten pangan dengan Dawu Raden Tumenggung Wreksa Bangsa wonten Dawu Gusti Sira ora perlu melu-melu jumangkah Kang Sarta kumremyah